Lah Terongnya 3.000, 5.000. lah sing apa wis? Bunder. Bunder. Padha ya wis, ora apa-apa. Dagangan. Lu gak tentang cilik-cilik. Aku dulu ya. Cek duwe. Iki lho lombok tak gawane. Hah? Aku ngebat belanja ke pasar. Lombok. Ya wis sae kok piro Pak cilik to? Pondok iki. Mosok sih. Gak sae. Tumongi. Aku kudu ra nggo asine salak iki. Cuma yo akeh wong tekok iki gawane. Aja timon. Larang dolan. Ke pasar sing gede 5.000. Lah, koyo enek kalau ndak kulkas tuh paling nek kae lho aku cik lali. Arek pesek kae ireng. Demek kok koyo ngono. Api sing dikasih api. Luwi apik kabeh kira-kira. Jenenge apa jenenge? Terong bunder to. Enggak, timun iku lho api. Nya ambil dua. Nya. Kangkung sawi. Kangkung mbuh angin-angin ngene kok gampang ngalum ya, anyar lho. Ayo lemes. Kentange iki sing iki lho apik-apik. Mau gak sono ya. Kentang cilik. Terongnya ayu-ayu gak pengen. Gak wis iwakku isih. Nah, ngono kuwi lho. Biasane kan blenger to. Wong-wong sing digoleki timun lho nggih tambah darah tinggi. wedhus kan ngene kuwi. Heeh. Murah wi 3.000, 5.000. Tapi apik nom-nom ya. Karo semangka iki. Jadi aku ya suruh golek semangka tapi kentekan. Seminggine jan Oke. Nya gawa. 11 karo 5 wis. Kira 5. Apa ki? Iki 11 apake? Ndak. Apa iki opak apa wis? Pak Pati. Dainane mbah-mbah enak, Mbah. Mak piro iki? Iki lek setengah kilo 11, nek sama 7 kilo 20 ae. Aku sadone kon ngono. Tombok iki. Tombok iki enak iki 9.000. Wis pasar wis 2.000. Tapi Pak gak duwe ta? Gak enek, saya ijo iki enek, karo kangkung. Oi. Sawi putih ya enek ning pasar tapi jarang aku lho. Iki gayane wong nggonmu kono ta? Wong Jabang, Mbah Mun. Asli nak, aku gak ngelem wis jajal dhewe. Kami ini 10.000 iki. 11 paling 10.000 kuwi enak setengah kilo. Tentang iki salak yo enak. Ora kok cilik. Piro iki? Iki mung 9.000 biasa men 8.000. Terong piro? Terongnya 3.000, lek loro 5.000. Yo apa loro? Anakku lek sitok utek. Ini tak? Iya, apa tak tot nih? Omahku lek kono. Tapi anyar sini terus. Tidak pasti kalah. Piro iki? Wis 9 karo 3 12. Opo iki gitu. Di papat lho. Iki terus. Lek 6 kabeh wis jaminan. 6 kabeh. Demi 11 enggak ada. Goreng langsung Ya. biar. Aku ora kok. Iki rasa terasi kok bawang. Bawang juga. Tapi mungkin Piro dadi? 11 karo 12. 11 karo 12. Nyapa? 11 karo 12 23. Lah ya 12. 23 to 11 karo 12. Hah? Turu tambah. Lah tak
Aduh, Bu, do ngopahe kuwi ya.